ayuki tanganmu gitu. Aja total mata nih. Tanganmu iki, tanganmu iki. Aja kira mau kimatnya mesti total mata nih kok beliau. Iya, ceplak iki. Ceplak. Kira mau 10 menit orang-orang mandek ya. Gede banget. Ora gelem, ora gelem. Anu wadon. Ayo teman-teman ora wedi wong iki anak-anak kae. Kalau kasih dingkluk gue, kalau dingkluk, kalau dingkluk. Iya, pelik dia. Orang macam, siapa sih? Berarti 5 menit. Kesel. Eh.
yakin. Tertunggu aja. Terus di sini. Kira mau 10 menit orang-orang mandek ya. Gede banget. Ayo ora gelem, ora gelem. Anu wadon. Ayo temen tunggal ora wedi wong iki aja nang ngene wedi. Ayo sapu. Parang anak kakak kau nangane. Kan sapa-sapa di rumah. Ayo kan dikasih sinding kluk. Kalau kasih dingkluk gue, kalau dingkluk, kalau dingkluk. Iya, pelik dia. Orang macam apa? Siapa sih? Berarti 5 menit. Kesel. Kalau kita mau lihat, kita harus cari.